Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh. Sejatine saben-saben weton kelairane menungsa kuwi duweni kodam pendamping dhewe-dhewe. Dene kodam kuwi aktif apa ora tergantung menungsa sing nyandang weton kuwi mang. Krana dhek iki wis tak jelasne nanggone videoku sadurunge tata cara adicara ngaktifne kodam melalui tirakat weton kelairan. Di scroll-scroll nanggone videoku sadurunge nang kono wis tak jelasne kanthi gamblang. Balik maneh ana ing channel YouTube-ku Sinoman Jawa. Ana ing kesempatan iki dulur, aku pengen bahas kodam pendamping saka weton Jemuah Legi. Dulur-dulurku kabeh sing duweni weton Jemuah Legi, ayo merapat nang kene kabeh. Disimak informasi iki ning aja lali adate dulur, diseruput kopine dhisikno. Wah iya kopine entek dulur. Kodam pendamping weton Jemuah Legi. Sifat watak karaktere wis tak jelasne nanggone videoku sadurunge di scroll digoleki maneh. Spesial ana ing videoku iki tak jelasne sejatine kodam pendamping Jemuah Legi kuwi apa. Kodam pendampingi Jemuah Legi sing nomor 1 didampingi oleh kodam macan putih. Dadi wong Jemuah Legi, wong iki duweni sifat sing bijaksana sebenarnya. Dan dia itu tipikal petarung, tidak takut dengan sesuatu hal apapun. Karena dididik dengan mental yang keras, menjadikan dia siap dihadapkan dengan ribuan banyak masalah. Dan dheweke siap mungkasi siji boko siji. Pantangan hidup sing abot, insya Allah weton Jemuah Legi iki iso menyelesaikan dengan baik. Pomo aku ngekei saran weton Jemuah Legi iki yen dadi pemimpin insya Allah yo apik, yo duweni sifat sing bijaksana. Ning lelakuning iki penuh dengan cobaan. Terkadang DE juga diuncep nih sak jeru-jerune lan terkadang juga dinaikkan secara drastis. Nah, kuat apa ora tergantung weton Jemuah Legi iki asale ngadepi urip, kuat sabar, ikhlas lan nrimo apa ora. Nanging keistimewaane yen weton Jemuah Legi iki didampingi kodam macan putih, insyaallah dheweke wis siap menerima segala rintangan-rintangan hidup dan pasti terselesaikan dengan baik. Nomor loro nih didampingi kodam naga bumi. Tegese ngene, kodam naga bumi sing dampingi weton Jemuah Legi iki ndadekne daya spirituale lumayan ampuh lan lumayan kuat. Tak balekne meneh, wong sing duweni jiwa utawa kodam pendamping ana ing jiwane iki cobaane urip mawerna-werna. Aktif apa ora kodam iki tergantung ana ing lelakumu. Pesenku weton Jemuah Legi, yen wis dipiwancine awakmu kudu iso hangeningno cipta mandeng ana ing pucuking grana madhep mantep marang Kang Purbawasesa ngreksa babakan hawa sanga. Insyaallah sampean bakal anggayuh kamukten kanugrahan kasepuhan sejatine ilmu bakal dunung ana ing jiwa ragamu. Wis cukup semene ya dulur. Ketemu nanggone videoku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Kagem sedulurku kabeh.